Matur nuwun. Elok. Arep kaya ngapa wi mbiyen bangsane pramugari MC nganten kuwi dong ya kuwi mau tanggapan ora ana gamelan nganggone kaset kuwi sebagian besar kaset kuwi ya suarane Bu Yatmi. Bu Yatmi iki wiwit taun 2000 ngono mlebu kaset. Wis omong lah bareng saiki dileboni Alek. Yo Mas Asmara Santo, ngaturke manis. Ya. Ngaturke manis Mas Asmara Santo. Karo sapa ya? Sama Mbak Titis. Ya. Karo Mbak Inces. Ya. Manis. Ya. Manis ya. Ya. Oke, ya. Iya. Asmara Santo iki nara kowe ora ngatasi. Iya. Oke, yuk. Manis diatur lagi. Sudah. Ayo. Manis kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lampir yen mesem manismu ngungkuli madu kaya bisa ngrokake jantungku. Sampeyan kok kaya tuyul asmara yo aduh kembangnya melati dan mati aku terus ngokowe aku ngerti sampeyan senenge kerja Sires aduh kulonnya jombo kowe wong aneh kesane prasojo manis kowe pancen manis kowe ora ngukuli madu kaya bisa